Wis. Nyoba udan-udan. Kalore ning embung gedhe, Mas. Nah, cek udan-udan. Wis. Cek udan-udan. Wis. Hah? Apa? Oh, mari kita masuk ya mati, Mas. Iya. Gasen yang gede, wis. Diet no, wis. Jebol TKN go. Sik gurung anu sih, An. Gurung munggah anu. Sok no ambek glundung ora apa-apa, Mas. Oh, masuk. Wis, ambek mode no, wis. Kemudian wedhe tepak ning Gauri. Ayo ngudal ngadil. Nah, karena anak piye melu aku. Ngene iki anak boe turu wis. Bose udal adil kayak Guri. Tepak ning Guri. Udan-udan ngecek dadi kawasan Kotang masih. Cek Ninja RR. Kawan mau jam loro rene yo aman kabeh. Tapi sing nyoba wis pengalaman 2 tak, Mas. Dadi jelas sih mulai ning embung gedhe mau yo. Ya jelas gaspol wis. Lah iya. Soale wis mari di 2 tak, dadi nek jajal ning aspalan yo jelas gaspol. Udah ini gak terang-terang Bogor iki montorin Bogor gak jajal langsung sak helmnya. Ayo bro, sing golek bro padahal ngomake Ninja RR nipis sis. Ninja RR nipis karep me iki lah kating review mau wis udan gak sido ngetokno review masih kaya tuku sepedah Ninja dijajal. Eh, mangan 100 kan cukup atau Mas? Loh, wis di. Baik iki lho. Dinyang 19 tak kon nambahi 200 sanggite Mas iki. Gak ditambahi iki. Lah, lon. Aduh, aduh tuku. Bensin iki paling 50.000 turah, Mas. Standar. Itu kadang-kadang pertalite jadi guyu loh. Enggak mlaku. Lah iya. Kayak iso nambah iki wis. Wis ndang tambahno 1 selen ta. Iki Mas iki lho. Iki joki 2 tak iki. Ngono. Eh, sampe gak tau duwe 2 tak, yo ngejak ngene iki. Iki apa lah 2 tak mau? Lah iya, jelas nang aspalan wis. Kata yang bongnya enak Mas yo. Rime rotok kembut-kembut. Ala wis bayar wis. Helme api. Terjual dengan harga 19 juta. Kok sing jajal sik tak takoni piye pede Mas? Oke, masuk. Masuk. Nah, iki real rek dodole 19 juta iki. Apa meneh lek rene nggawa tukang joki 2 tak aku seneng. Jajale glayer jebol didekek wis. Aja dibayar. Oke, kita lanjutkan pembayaran. 19 juta, deal kita bayar. Oke, sampai maghrib, guys. Jebuk masih dicocok, Mas. Cocok, Mas? Cocok. Wis. Ah, cocok ning peda, Mas. Ini, Mas. Ya, transfer. Ki sepedae, Bro. Nah. Bukan, Mas. Ki jok buri, Mas. Masnya pembelian unit Ninja RR. Ih, nomor rokok. Sampun. Kirim ke tengkulo pun nggih. Nggih. Mas, dengar Mas. Dengar bataan iki. Nah.
dicocokkan dulu sebelum dia bawa pulang. Ini masnya pembelian Ninja RR cukup 19 juta aja. Panggone tepak di guri, dadi ngetokno. Anak buah balik kabeh. Pas, Mas. Teng super kip ketutup. Ki, siapa numpak sampean? Udan-udan wis. Kak mbok mantel. Aduh, wis tepak wis. Aduh, hujan-hujan iki masih diterak wis. Udan ra terang-terang. Ayo, iki lho wong Bogor iki lho, plat F Bogor montore. Wis udan-udan wis diterjang. Oke, buat teman-teman, terima kasih atas pembelian satu unit yaitu Ninja RR. Langsung meluncur ke Ambulu, Sabrang. Semoga awet dinaikin. Lah seneng-seneng nggih. Suwun Mas nggih. Hati-hati. Ya seneng-senenge gak apa-apa udan diterjang ae. Jare masih timbang gak iso turu budal ae udan-udan nih. Wis, tutup. Nggih, monggo Mas, hati-hati nggih. Wis. Udan diterjang wek Mas wis. Gas gede dulu Mas. Ben apal yo. Wis. Loh, monggo hati-hati. Gas wis. Oke, buat teman-teman, kita sholat maghrib dulu. Kita masukkan yang dua ini. Besok bisa bergabung lagi bersama jual beli garing motor bekas Jember Kencong.